Alam liya Demit Kretek Kembar déning Nana Warnana. Barang alus ing perlintasan rel sepur Kretek Kembar Kulon pom bensin Sratureja Bawerna asring ngaton. Wujud demit pambawreksa kang tansah luru kurban, ana sing nyinamudana maneka rupa golek bala. Nyaru maneka wujud ancase balas dendam marang wong-wong kang sing dikrenah dadi menungsa. Kadidine paranormal kang duweni kekuatan spiritual dhuwur, Prawira Dirja bisa mangerteni menawa kanthi terwaca apa kang dumadi ing alam liya. Kepara asring adu arep lan cecaturan ing jagat gaib. Kadangkala nganti padudon udrek ing liya kalodhangan mung saderma bawa rasa ngenani pangiripan ing alaming lelembut. Bengi kuwi dheweke ngambi kanca loro nyengaja mlaku-mlaku ing perlintasan rel sepur Kretek Kembar. Ing ngaran Kretek Kembar jalaran ing kono ana jembatan loro padha werna lan ukurane. Ngape dalan pertelon nuju desa Bayem Gedhe arah ngidul. Sisi lor ana makam pahlawan Asmuntana. Prawira Dirja ngrasa ana energi negatif. Wulu gitok ngadeg tandha yen ing kono ana bangsa alus nembe gentayangan. Ing kono dheweke nedya miwiti methuk makhluk sing kasat mata. Ngremake mripat sedhela matek aji ginaib katon ewon bangsa alus wiramiri pating bilulung. Wujud demit pambareksa kayane kadidine panjalma arwah para korban ngajal ketabrak kereta. Kanggo njaga karben aman saka gangguan bangsa alus, dheweke masang pager ginaib kang transparan. Nanging dalan kuwi sesenggolan. Dedengkot pambareksa perlintasan rel Kretek Kembar sing adu arep ki dingerteni aran Arsapraja. Dikawruhi dening Prawira Dirja sawise ngomong-ngomong ing sawetara alam gaib. Wis mapan ing kono atusan taun, wewayangan kanthi weteng gedhe. Dhuwure kurang saka sak meter. Sakeplasan pindha blegere togok ing wewayangan. Manggon ing Kretek Kembar sisih kulon. Lah dalah sapa kowe kumawani teka ing papan dunungku? Prasapane lelembut Arsapraja marang Prawira Dirja. Tepungake aku Prawira Dirja bebarengan kanca loro ing sinambu iku. Golek sisik melik kena ngapa ing papan iki asring ana kecelakaan, ketabrak sepur nganti tinggal donya. Iki mesti kedadian nyolowadi. Kandhane Prawira Dirja mblakakake sedya tetelune. Anggone cecaturan datan mawa swara asline Prawira Dirja ora kaya swara paraga liya kanthi swara sepuh sing wis lungse yuswa. Ha. Ngopo kowe nelesih? Apa sing kedadian ing donyane lembut? Pancen ora luput kandhamu, kabeh aku sing rancang. Kudu ana korban kecelakaan kanggo tumbal. Suarane kasar kroyok sajak nantang sing nembe takon. Apa ora ana cara liya sing luwih becik? Ora ngorbanake nyawa tanpa dosa? Jiwane njur klambrang ora terang. Prawira Dirja nyarawidekake. Lho, iki penjaluk aneh. Ngerti ya yen korban-korban kae nambah warga penderekku. Tansaya akeh korban kecelakaan ngajal ateges gunggung wadyabalaku. Tambah gunggunge santak ngakak swara lelembut Arsapraja. Arsapraja pancen pantes sesumbar krana dheweke kuwi pangarsane para lelembut. Wis tetaunan bareksa sabrang rel kembar. Ingkang kang asring sepi samun
mung ana warung loro, sing siring wetan lan siring maneh lor dalan. Sawise sesumbar ngabanjur ngilang saka pandulune Prawiradirja. Ing wengi kang tanpa rembulan Prawiradirja ora gumun wis asring pangguli kanyatan mangkono yen nembe sapejagong karo bangsa lembut. Wengi iki dhewe manteng kaji maneh ngrapal japa mantra sila karo nrangkupake tangan loro ngarep ing dada pucuk driji pernah pancerirung mripat merem ngampet ambegan. Kepengen adu arep karo jinis lembut liyane. Ora suwe ketemu wayangan wadon Nyolowadi. Swara cilik keprungu swara ngakune jenenge Sumiem. Kowe ngapa, Ngger? Kandhane karo mringis ngampet lara. Aku Prawiradirja, dalasan koncoku loro, wangsulane karo mlengak pawongan loro samburine sing nembe nyantrik. Ana perlu apa kowe methuki aku ing papan kene? Panlesi kanthi praopan suntrut. Kepengin ngerti ya gene ing papan iki asring ana kacilakan Nyolowadi, kurbane ajeg tilar donya. Sampean dhewe ngapa papan kene? Prawiradirja takon nyaruwe. Aku ing kene kadidaden tumbale wong, nyawaku diuripake bondo donya, dikorbanke ing sabrangan ril iki. Njur samambunge miterang. Aku lara ati, kudu males dendam, ora mung marang wong sing ndadekake aku tumbal nanging uga sapa wae pangendara liwat dalan kene sing ngingu pesugihan lan sok mbong gumedhe. Tumanggawe kambi ngempet rasa gelem-gelem. Wadon aran Sumiem muwus kanthi rasa murina, nadyan mengwujud wayangan samar-samar nanging adu arep iku katon cetha. Kepiye critane sampean bisa tekan kene? Dadi korban kecelakaan? Pitakone Prawiradirja. Wong-wong sombong lan angon pesugihan kae ndak gawe ora eling. Pikirane ben ruwet. Mripate tak tutup kupinge tak sempet, njur ora ngerti yen ana sepur liwat. Nalika wong sing serakah patine sesambar kreta, atiku seneng surak-surak kalegan. Makantar Sumiem cerita dawa. Rumangsa marang jiwane kasdu ngasorake para korbane kang wis ketabrak kreta ing kereta kembar. Gelis ngajal. Kabeh calon korban kasil kena paekan? Pitakone Prawiradirja. Ora, ana jluru sing gagal dadi tumbal karana terus Gremimil nyebut jenenge gustine, tur atine resik ora rumangsa gemedhe. Mojar Sumiem kanthi swara banter. Gelis musna wayangan wadon menganggo sarwa putih tanpa sikil. Mung katon kemlebet ninggal keluk putih samar-samar. Kumeplas ngoyak ngakoso sapungkure lembut wadon ing kreta kembar ngilang. Prawiradirja kuwawa nyawang arwah korban kecelakaan liyane. Lanang wadon kuru nangis sesambat. Anakku lanang ngendi? Anakku lanang ngendi? Tangise wadon golek anake. Lanang saumur ing sandinge melu sesek dodo-dodo. Tangis drenginging golek anake. Jebul manut pengeling-elingi Prawiradirja, lanang wadon Nyolowadi mau korban kecelakaan durung suwe iki. Nalika iku anake sing melu bencengan slamet katulungan. Bapa biyunge sak kloron sing nemu tiwas. Arwahe sing lambrang ora tenang, gantayangan butuh disempurnakake. Kerantu kiriman donga saka keluarga karben nemu katentreman. Dumadakan saka wetan ana sepur liwat, lanang wadon Nyolowadi mau enggal ngadeg ing kiwa tengene rel. Ketabrak awakku sakujur keta sejangkep. Saperangan ajur tangan sisi kober ngawe-awe marang kereta kang nembe liwat. Liyane ngrintih banjur nangis remimil. Aweh sasmita apa sing nembe dilakoni, mati durung sampurna ngajab donga karben tenang arwahe.
Merangguli kanyataan ing alam lelembut mau, Prawirsa enggal nggawa jiwa ragane bali ngancik alam nyata. Kancane loro sing nyantrik marang dheweke diplenak. Samsudin lan Komari sing sekawit teka kono ora wani cemuit. Tanggap ing sasmita trima nyawang kewala. Senajan ming bisa ngerteni sapolahe Prawirsa, tan bisa ngerteni pawongan sing ngajak wicara. Prawirsa kedadosan napa ingkang nembe jenengan lampahi kadose lisan umak umi wawan pangandikan kalih bangsa murid genten-gentenan. Samsudin mitrang ajreng kepengin mangerteni karya dimeja ora enggal langsulan grayang sak klambi dudut udut sak ler banjur sumet. Akeh arwah korban kecelakaan ing papan iki sing ising lambrang butuh dikirim donga modar kanthi nyawang lelorone. Ateges kathah gunggungipun. Bener ana sing wis atusan taun, uga ana sing nembe puluhan taun, malah ana sing nembe sasi kepungkur. Jursane pripun ki? Sing ditakoni sedhela anggone udut. Durung kuwawa wawung wangsulan manggut-manggut banjur katerangan. Kowe wong loro wis biasa tahlil nalika ing pondok, ayo enggal diwacakake. Aku makmum. Iku pertekele Prawirsa. Mangsa ketika wengi kuwi wong telu gelar saurunge dhewe-dhewe. Kinara lungguh sila ing ngisor kretek sisih wetan maca tahlil lirih-lirih karo gila-gilu sirai. Prawirsa mangerteni akeh sing melu sila samburine. Bangsa alus panjelmane korban ketabrak sepur sing durung tenang arwahe. Tahlil dungkap rampung, tambah akeh arwah-arwah sing menganggo sarwa putih melu tahlil. Gondo arum sumorbak gambar tondo arwah sing jelma dadi demit kuwi bali menyang alam arwahe. Bibit ayam tentrem kahanane ing alam kelanggengan. Matur nuwun.